Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu, bapak-bapak, saderengipun sambutan pangapunten munggah ping pinten niki lho. Ampun bosen Bu nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa kafa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadinil Mustafa wa ala alihi wa ashabihi min ahli sidqi wal wafa. Amma ba'd. Hadratil kiram wal muhtaram, para alim, para ulama, para kiai ingkang tansah kula cadhong barokah doa lan nasihat hasanahipun dumateng panjenenganipun Bapak Yai Husairi selaku Ketua FKDT Kecamatan Kandeman, ugi sedaya para kiai ingkang boten saged kala sebat setunggal-setunggalipun, wabil khusus wali santri Madrasah Diniyah Darul Muttaqin ingkang kula hormati. Alhamdulillah berkah rahmat dan hidayahipun Allah Subhanahu wa taala wonten dalu menika kula panjenengan sami tasih dipun paringi panjang umur, sehat walafiat sehingga sesarengan saged ngrawuhi pengaosan dalam rangka Isra Mi'raj sekaligus wisuda santri Darul Muttaqin dengan begitu gebyar banyak ingkang rawuh niki. Alhamdulillah, mugi-mugi nambahi berkah khususipun dateng Madrasah Darul Muttaqin yang ingkang dipun asta dening panjenenganipun Bapak Yai Slamet Raharjo. Mugi-mugi beliau tansah dipun paringi panjang umur, sehat walafiat keluarganipun. Amin Allahumma amin. Sehingga saged mendidik putra-putri kula panjenengan sami dados mencetak generasi ingkang sholih lan sholihah. Amin Allahumma amin. Shalawat salam kita kunjuaken dhateng ngersana Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita sedaya mawantu-wantu syafaatipun benjang wonten yaumil kiamah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah, wonten mriki kaula minangka wakil saking Bapak Kepala Desa inggih menika dinten dalu menika boten saged rawuh kiyambak. Ampun husnudon Bu nggih. Ampun suudon kok husnudon kemawon. Boten berarti Bapak Kepala Desa niku boten kersa maringi rawuh keranten beliau menika saat niki kalau wau lewat WA niku boten saged ngrawuh secara pribadi pramila nyuwun dateng salah setunggalipun perangkat. Lah kebetulan kawula mriki dipun tunjuk dening panitia kesanipun mewakili sambutan atas nama Kepala Desa Cempereng. Mboten ngirangi rasa hormat kawula dhateng panjenengan sedaya nggih. Mugi-mugi kemawon intinipun Bapak Kepala Desa mengucapkan terima kasih khususnya kepada pengurus Madrasah Diniyah Darul Muttaqin ugi sedaya para asatidah yang selalu mencurahkan waktunya, ilmunya. Semoga mereka semuanya diberikan panjang umur, sehat walafiat, saged bimbing putra-putri kula panjenengan sami anggenipun nimba ilmu agami sehingga benjang saged dados putra ingkang saged berbakti dhateng tiyang sepahipun. Amin Allahumma amin. Ingkang kaping kalihipun ugi saking Bapak Kepala Desa nyuwun agunging pangapunten khususipun dhateng panitia, khususipun ugi dhateng pimpinan madrasah ingkang saat menika saestu niki mboten saged rawuh kiyambak keranten enten halangan
Bapak Kiai, Pak Slamet, Pak Kepala Desa niki saat menika wonten Kendal, enten acara pramila saestu nyuwun pangapunten ingkang kathah-kathah. Salajengipun nggih namung saged ndongaaken mugi-mugi lare-lare wonten madrasah Darul Mutakin menika semakin ke depan semakin maju lan mugi-mugi pendidikanipun ugi semakin maju sehingga saged mencetak generasi yang berguna bagi masyarakat, nusa dan bangsa dan agama. Amin Allahumma amin. Mboten panjang lebar kalau atas nami wakil saking kepala desa keranten nggih acara tasih padet niki langsung kemawon akhirul kalam wabillahi taufik wal hidayah wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.